Logamawati Apa? pengen selamat apa pengen beli sirah? Siapa manusane sing beli pengen selamat? Apa sirah beli weruh ceritan rakyat Dermayu ning saatnya? Ya isun weruh. Rakyat Dermayu lagi ketimpah dening wijine yang penyakit. Rakyat Dermayu akeh sing gulung kelasa bantal. Pengen weruh siapa sing dadi sumber? Siapa? Isun manusane. Masya Allah. Udah disampean sing nyebaraken penyakit ning Dermayu. Keterlaluan Mulane sampean. yen Logamawati eman karo rakyat Dermayu jam kiyen saat kiyen njaluk pegat ning Pangeran Dharma tak kawin ning Cakaumbara. Isun kongkon jaluk pegat, isun ora bakal nuruti apa sing dikehendaki sampean. Oh dikawin kita ki mong. Ya goblok. Goblok ge, Bakal dikawin beli gelem mah ya goblok berarti. goblok ge leban di. Ki lamun gelem dikawin ning Cakaumbara. Apa? Srok apa pengene? Apa sepenjaluk? Tak turuti bangsa wurungan. Di antarane jalukan apa? Pribasane bukan pengen lintang karo wulan tak loro kena. Asal aja njaluk duit. Kita dewek lagi butuh sing aran duit. Garap tak wek-wek nang wong. Wahai Cakaumbara, paksanan sedina ping 7 Logamawati mual bakal nuruti apa jalukan sampean kang senalika mau ngandika kepengen kelakon karo Logamawati kage tinggalkan bumi Dermayu. Oh dadi beli gelem. Ora Njaluk pegat mong. mau Ya wis bagian kita nek nyadari. Wong njaluk pegat kesuwe ora. Talungane lakine megah. Wis bakal njaluk pegat. Mangkenen bae. apa? Kita gak ngerti. Jiran jaluk pegat ning laki nira terus kawin karo kita prosesnya dakwah. Dadikin mau wis dipercepat bae, luruh dalan pintas. Yuk wong loroan mangkat si kene. Yuk Mangkat mendi nggati sekolahan. latih sekolahan gar Sekolahan sekolah. kan bakawan rame. Iya Akeh bocah cilik tapi bakal bengi senajan sekolahan rame bengi mah sepi no. lah terus Ya kita wong loroan in the hoy. Cakaumbaran beli ngaca sampean beli motak sampean ora mawas diri tong borok kongkon demenan karo sampean dikongkon pegatan karo Kang Mas Pangeran Dharma isun wis nolak nih sampean. Wah bidero apa kenapa kupingnya ku? Jangan begitu sayang. Yuh teman-temanan bae hari karo bocah Isun gak weruh sira ngomong mengkonon ku bohong. Cuman hanya ning lambe. bohong Ngomong mong demen karo sampean ku bohong. asline Ning atine mah pengen jaket turu bareng karo kita ya. Iya kan? lamun saindane kula bebaturan karo sampean sing awit cilik weruh sampean demenku ora sudi banget ngladeni sampean. Wis duwe umat durung? Ya wis Bukan durung duwe umat, gawe omah. tingkat Aja melang bakal gelem kawin karo kita mah. tingkat pira umae? Wis pengene omah model apa? Duwe karang suwung beli. Beli Wis kok gawene ning karang kita. Karang suwung. ning endi? One di sertifikat dinamani sira los ikhlas. Oh gawe omah yang kono. Ambak cukup kok nang gawe omah irama. Sekini sun duwe jalukan karo sampean, demen karo Logamawati. Demen beli. Ya ampun. Semono kita ngomong Demen ikhlas ya? hidup, pengen Sayang jaluk ya? apa dituruti. Sayang ya? Apa beli weruh ning pribasa sing arane demen apa maning cinta sejati orang kudu memiliki sing penting wong sing didemeni sampean bahagia isun luwih bahagia isun luwih seneng lamun sampean nyah saking hadapan isun Logamawati. Oh dadi sira tetep beli gelem kelawan Cakaumbara. Logamawati Apa? ada sambat kan ya sing mengkonon sira. Kurang ajar, beri kena deman, beri kena disayang. Biadab separang bibi. Masya Allah bi. Ya Allah Gusti. Aduh.
Aduh, Masya Allah, Bi. Lagi apa? Iku. Lah, bocah kecerongot tapi. Ayo sila. Hari beli edan man. Lagi apa-apaan? Ya ampun, saking enak. Wong wadon aja telobe. Apaan sih? Ondre ngaplak-ngaplak. Beri kerasa apa sriwing-sriwing yang angin. Ya adem dong. Menek naik ke terumpaya kita nih. Menek. Terumpat-rumpat kang rebutan. Apaan ini? Gelung kok nama? Gelung. Iya, gelung kita. Gelung cek gelung. Ada bocah. Gelungnya kayak cetakan serabi. Wek kena gelung jemelas. Pamene gak kelasan. Wek kena sam. Melas wek kena. Kopi dalam diterubung semut muncak semut. Wis cek iku gelunge. Wis gampang beko tuku mani. Endi terumpaya kepenak kena. Inya. Gelunge gede beli. Meneh. Ona. Minggir. Yen pengen selamat aja mencampuri urusan wong. Kopi bisa. Kurang ajar Serloka Mawati. Arep melayu-melayu mendis ra. Bi. Lagi, Bi. Ya Allah, Gusti. Melayuan yang lak-lakan yang naga tak udak mangsa wuru gak sih? Anak baik. Alhamdulillah, Paman. Kin sapa Gusti Logamawati? Pemuda asing. Sing orang duweni tempat kena. Sapa sira? Allah. Ini wong apa kini? Beyang wetenge. Wetenge kayak pelembungan. Iku empane apa? Wani blending temen siraku. Empane apa wong kian ki? Kian empane duduk kayak manusia biasa. Oh beli mangan sega beli. Beli Mangane bolu, bodoh roti. beli Apa mangane? bakal kian mangane trengkal wajah. Ya ampun. Wesi wajah wesi. Iya. Dipangan. Iya. Cowele linggis Linggis kanggo coel. nginunge air keras. Ya ampun. Bocah hebat temen ya. Pada umumnya wong bakal wis memangan wetenge wareg. Iya. Lamun wis wareg tentunya bakal wong waregku ngendok ya apa pun. Ngendoge pacul. Jadi bakal butuh pacul. Niteni bocah ki ngendok. Niteni bocah kian ngendog. Oh iya. Sira sapa? Hah? Sapa sira? Pengen weruh. Iya. Jaka umbaran. Sokondi. Nah isun manuy sakliang kabur kanginan. Pantes menusa sing orang duweni tempat genap, pantes orang duweni etika. Satria pengembara pakai sun senyatanya wis terkenal di mana-mana. Keceluk nyandang gelar satria lelana merpati terbang melayang. Waduh. Gusti Logamawati sampean kedah mirip rihin. Inggih ya. Jaka umbaran asmamu. Ya
Apa sih maksudnya anjagal-jagal Gusti Logamawati? In golongan apa? Wira Permoda, katut para demang lan para wira. Oh, pejabat dalam dermayung. Iya. Wira Permoda. Wira Permoda putra penganjang. Ki Ageng Penganjang. Iya. Terbang gede kaberan. Apa sih jadi kabaran? Ki Penganjang. Wana Farad. Yen kowe pengen selamat, aja sekali-kali mencampuri urusan yang Jaka Umbaran. Jaka Umbaran. Apa sih orang wedi di hadapan Wira Permoda? Ya, Aja maning sira, bila perlu pimpinanmu, Dharma, kokon maju tumandang ning hadapan. aja Pangeran Dharma dingin, adepi dingin Wira Permoda. Seliramu aja kumawani kumalancang. Apa sih weruh bahwa Wira Permoda andu ini salah suwijining pepunden gadah sabu jagat. Beli lagi serap, beli lagi wedi. Yen kowe kayak konon, ayo ngajak kapak lawan Jaka Umbaran ning lebaki. Wahai para demang lan para wira, timbalan diringkus, dikepuk lawan salah suwijining pepunden aku sabu jagat. Itu gadah sabu jagat coba. Sengaja Sira. Apa sira ora serap? Iki pepunden aku gadah sabu jagat. Sapa menusane sing dikebuk lawan gadah sabu jagat bakal lebur mangsa urubah. Ayo, Ki Wira Permoda isun pengen weruh kesaktian gajah sapu jagat di lebaki. Mantap main gadah sira. Tiba kena. Sambat mati sira. Iya. Lah. Maupun Aja aku berilmu. Ayo Kang. Jaka Umbaran. Sepisan lan ping pindho. Dinakin sira bakal lebur mastakane. Wahai para ulama lan para kiai, diringkus Jaka Umbaran. Siap. apa ini? Tameng ada jeber kulit sih. Srok pengen weruh. Bener-bener sih beber ilmu. Lawan tapi demang demayu. Ada sampetannya. Lah. Bener-bener Kang. Wong sakti mandraguna orang tedas papan kelane pandai. Usakane pula sampai menggelung. Nih, ada pilih. Pusakane menggelung nih. Bener. Abe, kalau mak dermayu, Ya. sambat kania ya sering. Diringkus kolmak. Hong, ajiku sang pupu Bayu Agung. Hong, iya, ngormati ilmu. Kini nang apa kini? Ilmu. Ilmu siapa? Iya. Iya. Lumpuh. Lumpuh. Bukan nang apa lumpuh. Wah, bocah beli ngormati ilmu kini. Terang. Beli piyam suwe-suwe. Jadi soke kayak kuan. Kayak batur. Ya, kene. Srok ganti sing bersih. Ngedeng. Ngedang. Iya. Teles. Teles lebaki mengalih kene. Ngedeng. Iya. Kali meneng. Kayak kene temen wong lur tuwa soke ngedeng. Ana sing etan gede. Saya ketemu kangelan. Rasa ya. Nang, Anak mamangger
priben mulai sira Mama Olmak Dermayu lakasi wani karo Jaka Umbaran kin lagi apa-apaan pada depak ketiban ajian pupu bayu oli singin di ilmune kununang ya oleh sing mama para demang kin bakal mupuk pajak nyerotok baik ini gabah turung di gebot-gebot dacan gak hongkong jaga lunas pajak iyan Ki Ageng Penganjang Wira Permoda jare wong wanian yang der bawa pusaka gada sapu jagat di pusakane aja ditaruh lepakuan ngendi naruh bukan kesasar daranin deke sira ya naruh yang ngendi ya konon ku goblok kini wasira maning kene gada sapu jagat tapi beli mampu ya nang ya orang mampu mah tenang ilmune siapa ilmune mama itu bagus hari mama kan wong sakti ora golongannya wisang geni embuh kaya mah lagi ngeropok golongan rengge wisang geni mah kin deke Wira Permoda moda ndeke sira hari sira kajare ka pengen kelakon karo Rabine Dharma kendang apa sira ngurusi bangsa golongan pecekrekan ketemu mama karo Logamawati seneng beli senang wah ya seneng mah ayu beli bocah ayu ne laka pantare kone bakal senang kawin karo Rabine Dharma tulung mamae lorok naranda ya nang saja pikiran kone mamae masih kuat konon nyambut temen wis meleot ketak paksa be konon ya mah oh dingin ki harta takoni dingin ayo brok nang takon ayo masih pada wani beli lawan aku Ampun Jaka Umbaran turun pitu kita beli wani karo Jaka Umbaran jadi beli bakal wani pengen waras beli kula jelas pengen waras Jaka Umbaran mak diwaras nata beli kini aja disumpah dingin engkau bakal wis waras mah pada melayu konon biasane singaran menusa janjine palsu ya palsu apa sumpah sih sabta kulina jalma apa itu sabta pitu kulina dedalan turun pitu kita beli bakal wani karo Jaka Umbaran mak sumpah turun pitu masuk jadi diwarasakan kaya mau bucakan menggeleleng ke keluarga niwak ayam sebab Rabine dagang ayam kotak warasakan ya mah ayo nang hong ya dewa ya jagat ya betara diundang kabeh dewane nang hong dewa darat dewa laut dewa persut dewa cucut dewa buntek dewa pedek rombongan dewa iwa dewa wideng dewa yuyu kunyuk aja mang wideng langka dewane konon arep ngundang dewa Brahma Wisnu sing disebut hong warasna yes waras kok nang nun mah waras mani jampine ku warasna bae wong sakti apa aneh jampine ka prungu mama ka warasna dudu warasna ran wong kan mau warasna tukang ngancok tujuannya maksudnya nyambat ning dewa kongkon warasna iya kokon dewane kokon warasna iku nang wis pada ngadeg kabeh pada waras ora kuno ayo nang mono ditakon yen Ki Wira Permoda ya iya yen sira wis tunduk karo Jaka Umbaran anter nakun robos ning Istana Dermayu pamrih amprok kajongok kelawan Pangeran Dharma Jaka Umbaran pengen amprok pajongok lawan Pangeran Dharma ya. ayo mangga bagus berarti kita nambah kekuatan mak engko dingin nang sawise hamprok tekang Pangeran Dharma
sira kudu nurut ning perintahe anak mama Jaka Umbara. Bener. Kula siap apa Kang Den perintah marang Jaka Umbara. Awas sira, lamonan beli nurut ning perintah anak mama niscaya. Inggih mangga. Kaya mah bocah ki samar ning mama. Kaya mah ya. Sira samar ta ning mama. Kula samar. Ki Ageng Pulo Karas. La ilaha illallah. Terus terang bae mama mah sengit ning pemimpin Dermayu. Sing Pulau Mas. Isun Pulo Karas. Iya. Sapa-sapa kesengit ya nang. Ulama dendam. Bakana segala-gala keripuan, bakarpana pencalonan, mama diundang, waraka kenang, mama ku dukun konon. Setengah dukun. Setengah dukun Pulau Karas. Pimpinan Dermayu bakat duit pamrih duit kebutuhan teka. Jaluk sesamba. Iya. Tapi bakal wis berhasil. Orang peduli nih wong sing kaya kene. Bener nang. Wajanine paling berasa liter karo kelapa segelondong. Ya bagus berarti. Mangkat sing kene Inggih. isun arep teka ning istana Dermayu. Mangga kula siap. Mana siranen dingin? Inggih mangga. Eko digawa. Digawa iku pusakane. Oh, wis beli kelingan ning jimate dhewe. Wanine bakake bature kunyuk. Mama ditabrak nang. Bocah kaya slender. Senang kone bakal jadi pimpinan Dermayu ya. Langsung Dermayu bakal tak kuasai nih Jaka Umbara. Kacung Umbara sing jadi bupati, mama sing jadi wakil bupati. Oh, sampeane pengen kono. Pengen nang. Iya wis Baka memiangan di awal karo motor tulit-tulit. bukat di awal karo mobil sing anak kelop-kelop. Kan ambulan. Ulah mangkat ya, Mak. Nah, Nun. pada mangkat nuju ning pendopo Dermayu aja mamba dalan. Mamba mendi Kira-kira bentang menurut perhitungan mama. supaya ajak keuruan wong. Sanggup, Mama? Ayo bentang hasil ning kebun kacang ya nang. Mangga. Mama arep dingin ya nang. Mangga. Dharma bakal mudar sira Dharma. Bakal libur Dermayu. Mangsana sing pada weruh ning sejati ning Jaka Umbara. Bocah-bocah Candra Kirana. Diiring ya Jaka Umbara. Arep mlebu ning pendopo dalam Dermayu. Gamelan Candra Kirana diracik sing apik ya. Larasa slendro. Ya diracik kopeloge dipisah dingin. Aja muni didol, ucapanku doa. Muni didol sosok keturutan. Rancak bedidol. Ya mulane. Ayo diracak ya. Dharma, aja kaget Jaka Umbaran Dharma. Yen wangsul malelentang yen wangsul malelentang wong edan tumaliwana pamainok ikan sedunya tanan alima serebu tanan pisang geni siang sumber pesarian dewek yene man katone man sayang katon sayang saking eman kula wong seduluran tega pisan warase orang tega ning laran pegot kulune gajah ora bakal pegot kula wong penduluran panjang kali
demi pikiran ya dipikir kajak edar pikiran alon-alon kaliwaton bagian alon asal kelakon aduh Sundro mangsa sulaya janji lawan kang sutresna mangan pikir sedinane awan bengi pikir mamong rasa tiang miskin sun ngangkat ora kuat ora tepung ngerangkul kuno bener sun pada setresna wong tua orang rempuki cintane kula dadi pikiran dadi pikiran simpan dada katakan kamu mawit cahya seminggu masih kena Pudeni menangkas yang dua warung MMM si berende sesampun watur kesuwun sarang ayam damas si dua rias penganten kantun kopi salon si dua rias penganten kopi salon si dua rias penganten saking Karangasem Mas Mahmud minangkane sing ciber duwe kebayoran eman sayang sedulur sareng Surya mawai reja gede minangkane saking ojo bangirane nirane ogane kan karyawa mandana
jantung hati wong deno katone mati tanpa nyandang warna rupa mas bisa geni minangka sing sumber perseriangan sareng mamae desta gede minangka sing ngormati mamae desta sing ngormati panjang kali memayangan yang dipikir kayak bisa udah lari dapat diburu nasib orang siapa yang tahu siapa yang tahu jalan-jalan kota Paris jualita Budeni supaya jangan takut ke ujung keris supaya dapat yang hitam manis hitam manis. Nalikaning semana aku masih ada di panggonan kok penawa tekan waktu aku bela bantu aku melindungi karupaku seninga lalu nanging kena rapat temen bagus dan marang aku ning waktu ngendas manis tapi Jawa lalen karo kewajiban tunggu maning mai pangan Mama Iin Mama Indri sedang rawat aku kaya wis panas kaya wong wis ora kieu mupianingan tembangan anak Raja Marpati mulane sengaja aku ninggal panggonan sengaja aku pengen nungah ning Gusti aku pengen sampai tekan di ngendi hebat saya ini panjikan kita manis timbangan nyawa sangat pandai membujuk hati ning waktu iki aku bakal lulung ka maula marang bos pican sing duwe kayu jati lalu setan kelawan majikan lawas
Indon takran tahun pribasani aku bakal mulih yen bagus dan masura inget ninggal kembang putih ini gelungan waspada keningat anak kelintam yang manusia nutu mrene parani sing kalitilan hati-hati manusia yen siran duweni tujuan kang becik bakal selamat nanging yen sira karep maru-biru kedamaian kang aku pangguni niscaya sira bakal balik karyane manusia alon dingin tak cikal lumakuni si telitilan hati-hati si waspada lan panerima asurnya sarung mama reja kedik minangkani saking munculkan paling sayang mas guru salim paling emas minangkan mas wisang genising sumber pesarian dewe sarang mama desta sing dijaluk saponane kalawase Jare Cirebonku kota bapane ki si meneka kendalane ku Ya mrono ku sayu aja ngomong ngrusuk-rusuk mrono kok kalah salah di kotane ya durung teka ayi tiwas dangdan kosi manjingan salon enak emang kene dianjingaken sejero ning alas wong dasare sira ora percaya ning wong lanang ora percaya ning laki ora percayane ya dianggap arepan priwen si jaring kepiar kondangan dianggap arep plesir melu-melu kok Duh, ya sekali-kali. Seba maning Cirebon sampean ku dewekan bae. Tekaning Cirebon maning dewekan bae. Motor beli jaluk gelang kalung pengen melu bae, jaluk melu bae lho. ya iya rimronone marayi mung cuman kakang ki melas jare dewek makaro wong wadonku kan tujuannya durung tentu ning ngendi bruk-bruke ning ngendi panggonane ne lagi ngulati salah suwijining agem-agem bahkan lolose ora weruh Sampean kudu bersyukur. Berarti dua keluarga kula ku beli rugi. priwen Sing akeh mah wong wadon sejen. Enake senenge bae bebarengan. Waya brenak waya susah pujare kono. Kula kan beli ning sampean. hai kono Dibela-belani. Terus jare kula malah pusaka-pusaka keris ku akeh wong winter wong dagang kah. Tuku maning bae ya. wah iya kan mah pusaka apa sih sing dideri-deraken mah Ya asal keris be. ya duduk kayak konon agem-agem pekandangan duduk pusaka sembarangan Ora gah kula mah mengandung prasasti lan sejarah curiga ning sampean. curiga priwen Hari keris iku benda mati. Bakal beli digawa blunga, beli digawa mangkat mangsa mangkata. Wong lakas sikile
paling gak gue sewakan di dol. Oh mrono petit-petitnya cemburu Iya sih, dianggapnya selingkuh karo wong wadon. siapa perlu? Kakang Ki durung pernah main mata karo wong sejen, demenan karo wong sejen Iya ta, sampai tua semene ki ya seneng karo slira Pak. iya ta. Laka-laka kayak wong wadon sing paling eman paling sayang iwal Kelingan kenang gembleng ya? dodo. Kelingan kenang matanya sipit. Ora. Kayak Cina Jati Barang. Beli ngono Kulitnya kuning. beli Lambene tipis kayak mujar mundur. ora. Anak apa nih sih? Kelingan soten bakat turu bareng kangen tut bae. Buat tiar di gudang. Kun sing kelingan Pakor. Oh sampai aneh beli kerasa. Dewek mari turu bareng. Ngentut. Ambene sampai orang kayak lindu. Nyambut temen gak? Bapak nek. Nun. Duh kok sih mesra banget. Gorokannya kesat pengen nginum. Pengen nginum. Iya. Aduh barangan banyak sentok. Kok sampean mah bener gawa banyu gentong bae. Asale dodok ning kanak barang miang kloyong bae klalen. Sewadah-wadahnya gede kari. Diarani pikun mah diterima sampeanku. Ya wis seluruh banyu kelapa ta. Priwen mana kelapa. Jadi sirane pengen nginum teh temenan. Nginum ya temenan masa bohongan. Ya wis kok ngulati ah. Aja dua do bukan tanah satuan. Yang kok merono dingin ke ngulati banyu sedela. Lamon parak mah ya. Priwen sih. Ya monon bude ini jaluk banyu nginum. Ya barangan waduh. Aduh kini bisa do. Ya wis aduh. Alah siapa sih kini? Wilayah pasti keder kayak kena nguyut mimang. Isun gini. Kok nek priwet beli berulur kidul. Ya wis sempu tujuane mendi lah sing penting Ya wis mah. Mas. Diantar kene ya. Menang sirane aja miang-miang sing kene ki. Blim yang mendi wong beli berulur kidul. Jasuwe. Ngormati tuan rumah. Minangka Bapak Darim sareng Ibu Dasia bos buah spesial kanggo Alura Mundak Jaya sing ganteng dewek sedulur dewek Alura Mundak Jaya sing eman sayang Mimi Haji Rum bakat masianan ngene Asurya Kedit keluarga sing munjul kabeh bae kanggo sedulur sing eman Bude Eni Ayang Damas Papa Edesta Keding bekas tuan rumah Ayang Damasnya jaluk kopi lendot maning je Bung Bae mudun siji ya per kanggo tuan rumah Bapak Darim Ibu Dasia sarang Alura Mundak Jaya kopine diulang maning jare Ayang Damas sing duwe rias Long enak sing duwe salon klalen Long enak sing dendok demplong sing geblong mayat matur nuwun ya nom kanggo Bude Eni sing eman sayang wong tua kang paling sayang anak-anak ngumbara anak Dek Eni
suwe. Bujang keder, bujang keder, bujang keder, angios, bujang keder, angios, bujang keder angios, bujang keder angios, angios bujang keder, suwe. Wong susah, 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 suwun. Suwe temen kan ya, wong lanang kan merdeka kena jaja ditinggal sengaja ning tengah alas. Jagat rebutan anak guru barang anu ke kubu lang ke umah kone ngau pengen dira luru riwitan be sing gede godong gedang be godong gedang go payah ya luru palingan tanpa ingat aku rasa blinak di panggung gleger-gleger cinta ada rebutan godong jati be gede go payah ngalir aja merene kemrene ya iku minta godong gedang ku ini ya aku kenapa apa bapaknya tulung dan mulai lepas aduh mone kemone cemeluan padi kayak susah baik siapa sih dikentong ki sampean lah was lo kabawa rasane oh menawa kusirah dagem langsung melek mulai bukan bilang aduh lo kabawa rasane saya balik yang kok beli semua siapa sih aku dibanting putus sampai mot-motan bungane sirah kau ngawiti siapa sih rasa tuhne ora usah takon sapa sing nyata-nyatane aku sing mantun di tempat iki paingan ingsun keder kenang pengaruh sirah kayak kenang oyot nimpak muter-muter maning ning kene muter-muter maning ning kene ternyata sirah sing sengaja gawe pengaruh marang ingsun ki jebukan ladalah wah tadi kangenan di ngadepanku jembungan lu ora salah ingsun sing pekantongan bener jembungan lu iya lagi duweni maksud lan tujuan apa sampai sirat tekaning panggonana tujuan sing pertama ora nana liyan ingsun ado sing pekandangan tujuane arep ngulati salah suwijining agem-agem ingsun sing lolos sing panggonan kaping loro arep aturan karo Kanjeng Sinuwun ana ning Cirebon karep tekaning Cirebon bener lan sirang ngulati pedamamu kang langka sing panggonan iya jambungang ru aku mai pakeling lan pitutur marang sira aja bunga-bungane wesi aji parang kang mati najan parang mati nanging duweni kundam ora terima justru ingsun lagi ngulati ya tujuane nemrono ananging gakat yang semono kita manusia pasti ana ora kelingan ini yaksa adi jebunggang rum rasani kesalahane
karena sawise bedamamu hilang sing panggonan. Jambungang ruk aja dilanjutakan sirat tekaning Cirebon kasih balik ke maning sirat pekandangan ngalahin sampai aneh kon balik maning yuk balik maning balik maning karena aku terima panggonanku tidak barang siap menusakan angkara daripada ingsun balik orang berhasil orang nyangking ngagem-agem ingsun lebih bagus ingsun pegot nyawa waktu ning kene kadi mengkonon pikar pengsira jambungang ruk yen pengkonon pinastis ire kurang ajar sira sengaja gawe racek setengah dalan bacekan kan apa wakira kurang ajar mangkep remeh karo pengen ruk adi jayane umpekan tangan sing ketelu wong ngalaken gadanira yen pengen ruk tanda dengar pengen weruh kesaknene wong pekan ya aku